sih bener kok masih ditinggal nonton wayang bareng balik lah ke dulu nggak? Iya. Aja liane kembang kenang. Kembang mati. Cek ngono lho. Kembang melati nonton wayang-wayang wengi. Dikandani orang ngerti bareng balik mlebu ning bui. Ora nonton wayang mlebu nang bui. Ya, tahu kan takoke Nonton wayang karo Muti. Bareng balik atau dicekel polisi. Wonten boten mau nonton wayang bali teng bui. Wonten boten, Pak, Bu. Sinten niku contone? Wonten ora tanggung jawab ndelok. Liane. Kembang jagung. Ayo. Kembang jagung nonton wayang gawa sarung. Dikandani malah bingung bareng balik kecluk lang kedung. Kok siang terus sih kone? Ki arep mlebu omah. Ora nggo tintir kok. Ora Pak. Dalane peteng lewat. Ora genas. Yo kembang kenangan nonton wayang sangu lengah dikandani tanpa guna bareng balik ke bojone lunga alah kembang melati nonton wayang-wayang wengi dikandani orang ngerti bareng balik mlebu ning bui alah kembang jagung nonton wayang nganggo sarung dikandani malah bingung bareng balik nyeblung ning gedung alah kembang kenangan nonton wayang sangu lengah dikandani tanpa guna bareng balik ke bojone lunga alah kembang lanti nonton wayang-wayang wengi dikandani orang ngerti bareng balik bojone lunga
Subolo ki bobote siki ora 150 ning 350 kilo ngerti. Kowe karena kowe amarga Waduh, kok menika klentu. Klentu ki 100 kilo. Ah, tenane. Kalau wingi menika? Kowe ora kowe ngomong ngono men bapakmu ora selingkuh. Bapakmu sih dia lho. Kula menika nggih semelang sanajan padu kok menika. Amarga anggone aku ki kebangetan awakku gede mangkon awit anggone masak nyang dapur kowe ya keterlaluan. Masak saben dina kowe masak sing enak-enak. Ya atrem pelati, terus apa meneh cokor. Ceker. Dadi aku ki sing kudu wis nyuda marang lemak, nyuda marang kolesterol. Ora bisa mangan liyane sing kok masak. Ya pancen aku ngerti. Kowe anak wadon siji sing ayu sing apa kuwi irunge mentul-mentul kayak jalebia, payudarane mlosnong kayak Jaluk. Ning yen kon masak kaya mengkono tegese kowe kepengin bapakmu lara. Tensine dhuwur. Mboten ngaten Rama lah menika ingkang menapa? Kladuk menika paduka kok dare ya keterlaluan. Kladuk keprimen? Kladuk ki bahasan di Tegal apa Solo apa Jogja? Terlalu banyak gitu loh, Rama. Terlalu banyak kan ora apik yang ngomong Solo. Porsinya itu terlalu banyak. Ning kowe mangerteni, Gendoro. Ya primen. Gendoro desa harus. Ya wis. Oke. Lamun ana ing Ploso Jenar ki negara sing kering kerontang. Ing atase padas watu lemah ora onone mung kuwi lemah ora iso ditanduri. Yen to anak putumu terus nang kene. Ingkang sareh Rama.
kurang sare. Ulangi. Kurang sanes sing sanes. Ket. Mati kaget Mas. Paduka menika ajeng. Ulangi. Gendoro desa. Iya. Arya Suman. Ha nggih. Mengerti lamun negara Ploso Jenar kuwi negara kang ora ana tanem sing subur ning padas lan watu. Yen toh nganti anak putumu ora nglembur ora lunga saka kene. Golek di tanah sing subur kono. Anak putumu bakal luweh. Sing tuduhno. Tanah endi sing kudu awake dhewe kudu nglembara menyang kono. Gendoro. Ya, Pimen. Kowe dadi anake lanang sing nomor 1. Wis tak utus 2 wulan yang lalu kowe kudu mlebu nang tanah Jawa. Tanah sing subur makmur, kabarmu ke critakno sing jujur, Dok. Tetap perjalanane kademben numpak kae nyokapan turu taksi. Wah, taksi kan dalane gruwal-gruwal ora sida. Katane numpak kebo. Ceritane numpak kebo ya klupuk-klupuk. Palanjuk mana kebone mati. Ya terus piye Kakak? Ya pengelian sia lanek-lanek ora tak pakani. Kebone mati atau yang pindamane ngono numpak dokar. Ceritane anjuk tanah Jawa. Tanah Jawa kanane keprimen saiki. Subur, jangan. Berarti kita bisa ke tanah Jawa. Lah akan tetapi ini piye tanda tanya dan tanda pentung gede nemen jedok. Lah kowe. Nang kana cengis ternyata lagi larang. Regane cengis larang. Sekilone 20.000 sekilo. cengis ke Lombok. Oh, Mbok. Sekilone ki 1.000 kan kaya Mas bayangkan wis dibayangna. Bayangna dewek-dewek kok. Maksudnya menjadi banget ya piye. Kembali. Nomanku. Kim yang Ploso Jenar kuwi cengis regane sekilo piro? Menawi wonten Ploso Jenar menika namung 12.000 Rama. 12.000? Injih. Lah kuwi ngomongin 15.000. Sing 5.000 kok toko ke apa? Wong wadon kok ngono glukis. Kangge menika tambah. Pados Lendang menika wonten Brengarjo Rama. Ora nyang sarkem. Mulai selendang sampeyan. Terus kepiye? Kahanane tanah Jawa. Berarti pada intinya, titik poinnya suburne kene Ploso Jenar. Subur. Ya Ploso Jenar cengis mung pira mau? 10.000 nganti 15.000. Buat apa mengembara sampai ke tanah Jawa? Di sini aja kan enjoy enak di sini. Jadi kita tidak ke tanah Jawa tetap di sini. Nah, anggere Ploso Jenar, bakso ki pedes. Anggere tanah Jawa ora pedes, larang sih cengis e. Berarti orang sana Ploso Jenar. Ora usah. Berarti ceritanya rampung balik lagi Solo. Secara aturan pertunjukan itu kudu nang tanah Jawa lagi ngomongnya orang usah. Lah subur ning kene. Sebenarnya jumpa balik. Makasih gue ya. Pak, tanggung jawab iki tanggung jawab. Lakone kudu rampung. Galene laporanmu ya kleru kok. Bayarnya wis tuntas lho, Bun. Lagi. Lagi. Laporanmu sing bener. Aja diwalik. Aja diwalik. Sing bener. Aku anu ning tanah Jawa. Prabu Gendoro. Iya, Primen. Lan sajroning ngaratri awan. Ati kok awan. Sajroning ati lan uga awan. Aku sampun adu dekat. Pun Rama mikirake marang turunku supaya besok anak putumu boyo Jonggo Areng bisa mulya uripe iku kudu pindah yang tanah Jawa ngerti ora? Oh, kayak kowe. Ya semangat. Iki kula derek kersa padu. Mangkat nang tanah Jawa. Ya mangkat. Tidak. Mangke Bidal soroteng pandam sumuluh Amadang ijroning pasarean menani wedono rahemu nganglerangan sumungkem kuling Gendoro Haryo Suman Gendari wis kono mangkat nang tanah Jawa. Umpama kowe bisa bali, ya bali. Ning yen selawase nang kono ya bapa trima. Sing penting mlebu ning tanah kang subur, tanah kang becik, wong-wonge jarene apik, budi pakertine. Lelungsen tak bebakali, mlaku aja mengo menduri meneh. Lalekno bapakmu yen kowe pancen ora bakal kelingan. Bapakmu bisa ngurusi awake dhewe. Ning uripmu kudu ketemu marang tanah sing subur, lan emut
yen wis nyesep marang banyu segane aja kok rusak tanah kuwi ya. Lungsen tak bakal mangkat nulonan serta nandras. Jenar sing arep mlebu nang tanah Jawa. Nami kula Jenderal Dekok, Jenderal sing hebat saka sabrang kang bakal nguasani tanah Jawa. Yes. Oh yes. Nami kula yes. Nami kula dan deles wong sabrang kang bakal gawe dalan nang tanah Jawa. Oh yes. Nami kula Robert Van de Bush sing arep ngundangi kesenian nang tanah Jawa. Anun. Sugeng dalu. Assalamualaikum. Sampurasun. Sampurampes. Kula nuwun. Mbok Nek. Nuwun. Assalamualaikum. Sampurasun pes. Halo. Kula badhe mlebet wonten tanah Jawa, Mas. Teng mriki
Mlebu napa metu ora ana bedane, Mas? Mlebu karo metu ora ana bedane. Bedane penak banget ya. Yen ngoten kepengin kula seduluran kali wong Jawa, Mas. Teng mriki seduluran apa mungsuh ora ana bedane. Kula kepengin ngidak wonten tanah Jawa, Mas. Mriki didak napa ngidak ora ana bedane, Mas. Idak-idakan iki berarti. Titenono, titenono, tang cidra tang salangengo. Titenono, titenono, tang cidra tang salangengo. Titenono, titenono, tang cidra tang aku iki wis mlebu ning tanah Jawa. Ning ora ketemu karo sapa-sapa. Kisana tepangke aranku Gendari. Bocah saka Sabrang saka Ploso Jenar. Kisana jenengku Gendari Kisana. Mas Gendari mlebu ing tanah Jawa goleki marang wong Jawa. Lon-lonan Gendari nang prapatan dalan. Ana wong lanang bagus rupane Gendari nyoba mrepeki. Mas, wong lanang kaya arane sapa, Mas? Mas. Mas. Suwangiran dikadhekan bisa hemat tapi kapan mau. Suwangiran diatur murah bisa mending. Di Trans TV. Bocah wadon aranmu sapa? Nami kula Gendari. Jenengan sinten, Mas? Aranku Pandu Dewayana. Pandu. Iya. Kula kepengin manunggal kali tiang tanah Jawa. Yen kowe arep manunggal karo wong tanah Jawa, Nah, iki lho, ngene iki lho. kowe kudu nyesep marang banyune. Sekali Katresnan kuwi angel panahane. Kendang nuri-rurung. Aku yen nang tanah Jawa tetep bakal manunggal Pandu. Kowe kok bocah lanang bagus ora umum. Umpama aku kepengin melu karo kowe entuk apa ora? Mas. Mas. Ganggu. Nonton TV asik-asik. Mas. Aku pengen melu marang wong lanang Jawa. Men dadi wadahing benihe
men bisa nglairke marang wini. Mas. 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 Gendari. Yen kowe kepengin melu marang aku arep takon. Apa kowe pancen tresno marang Pandu? Kula nyoba dadi wong wadon sabrang nadyan kula. Dari. Ning aku ora percaya marang kowe. Apa kowe pancen tresno tenan karo wong lanang Jawa? Yen aku ora tresno, mesti kangelan aku tekan tanah Jawa ya. Aku ora janji marang kowe ning awake dhewe bisa dadi wong siji. Ceritane saat itu Pandu tuwuh tresno marang Gendari. Gendari juga tuwuh tresno marang Pandu. Bocah sabrang ketemu karo wong tanah Jawa. Mas. Mas. Njaluk iringane, Mas. Serbek. Mas. Ladrang, Mas. Mas. Kabur. Ki barang. Yen aku arep nglamar kowe, aku kudu nglamar marang sapa? Kowe teko marang Kang Masku kang aran Prabu Gendara. Takono aku yen kowe kepengin dadi kekasih atiku yo nang endi nggone Gendara. Katresnanu kuwi kaya angin. Rasane ono nanging ora bisa diduweni. Rasane ono ning ora diduweni. Oh Gendari, Gendari. Mas, serbek Mas. Mas serbek. Mas. Dijilat lukane mung sawiji jagung nanging larane tajem tekan perkara. Ingat 5 langkah mudah solusi rumah. Lukane mung sawiji jagung nanging larane. Ikuti senam sehat Fatigan di kota Anda. Pandu bisa kerja lagi. Fatigon, berani kerja, berani capek. Memperkenalkan varian kowe nang endi Pandu? Citra Pearly White. Wis nate janji karo aku. Telah dipercaya Sabe arep urip bebarengan arep nglamar karo Gendara. Kakang Gendara apa Gendari? Iki Pandu arep apa? Kajar Gendari ndek karo Gendarane kono rene. Woi.
lagi gayang-gayang. Bale yo. Ndoro. Senengane wong liya wae. Sinetron wong Kendari ku ceritane. Halah, Dek. Piye to iki? Ayo ndang apa kowe? Nonton TV lho. Nyetelon TV meneh. Dikandani aja rame-rame bising tahu kamu. Monggo Mas. Aduh. Nembe Nembe rawuh. Anu napa jenenge? Iki meneh gawe rame iki. Marai rame iki lagu lagi ora nampa tamu. Ora nampa tamu aku. Kula niku pun dipeling karo sing duwe pesenan. omah. Jare kon dandani. Kita niki anu mergo TV niki madhepe ngulon to iki. Oh. Terus Niki kleru iki kudune madhepe rada miring rono. Dadi sing kono gen ora kebrebeken, sing kene ya tetep jalan uripne madhep kene sithik. Kowe sampeyan ki utusane Prabu Gendoro apa Pandu? Kula niku kon ngowahi ruangan-ruangan iki supaya sesuai ora ning konflik. Oh, sing mana Konflik sing mari konflik TV. Sing mari Gawenen supaya TV iki ora muni ngono piye? beres, Mbok Dik. Ben aja ganggu aku, mumet aku gak bisa. Gawenan men TV iki iso ngwayangan terus. Iso nonton sinetron. Awakmu pengen nonton bal-balan. TV pengen murup. Awakmu pengen ora krungu. Kowe kepengin duit apa ora? Nggih kepengin wong anane teko rene iki mergo Wis duit. mengko njalukmu pira? Sing penting iki TV iki rusaken yen penting aja malah aja mbok dandani. Oh, tidak sesuai Dirusak. kontrak, Mbak. Lah marai mumet aku kok. Kontrak ini ku mboten merusak tapi merubah. Rubahan men TV ki ono wayange. Sinetron. Sinetron. Lambemu kuwi. Aku ki gon kon rubah ngene lho. Lah aku dirubah supaya nek kon rubah acara sinetron ning wayange ya ora enak. Nah, yen wayang ki madhepe rene ora rada rono. Lah sinetron lho rene sinetron. Sinetron Ini di luar sinetron. Sampean mlebet sik. Aja nganti enek swara. Wis ya aku ya. Oh, niki enten suara ning mlayune rono kok. Sing penting aku ki ora Ora krungu. Ya, Oh. aku aja nganti krungu. Coba diadepe kene. Nggih. Nek Aja nganti enek gambare. beres coba sik ya. Ngene aku usul. Piye? Piye men TV iki men simboke ki iso guyu. Oh. Lah ngene wis beres kok arep guyu arep nangis arep ngopo-opo kowe kan ra krungu. Ya Iso toh. guyu. Iki diadepe rene. Aja rame-rame meneh kon meneng kok. Lho kandhani kok. Aja nganggo swara ya. Aja nganggo suara. Dikandani kok. Lho sampean nganggo suara dhewe kok. Pak Dik. Oke, timbang susah ayo kadang guyu. Prangat prentu tadi mikir apa. Timbang susah Wes iso guyu to. Iki malah neroki aku coba. Wah iki nek niki memang Malah neroki aku ngapa kowe? Ngece karo aku ya. Seneng yen aku nesu ya. Darah tinggi ngerti ra? Leroki kapan aku? nek mlero iki bukani kendang tak tunggang Mas aja dipoyoki. Tingkah
aja nyalahke aku. Mbok, sejatine kowe lagi mikir apa to, Mbok? Kok gawe ribut nesu ngono kuwi jane awake dhewe iki sak keluarga. Iki ponakanmu, iki misanmu. Iki ya isi misan Mbah karo Mbah. Kabeh awake dhewe iki pengen ngerti jane iki ngopo. Malah nangis ade kok apik-apik kok malah nangis iki karepe piye? Ini nangis ayu ya tetep ayu. Iya betul loh. Nangis sumelek ya. Ayo nek wong nangis bareng aja golek kesempatan kaya ngono kuwi. Ayo nek nangis ning jero. Oh, nangis sini-sini ngono lho. Kowe emang ngremehake aku ya? Boten. Kowe arep neko-neko karo aku. Boten neko-neko mengajeng lebokke tok. Masa sakarmu dhewe kowe iki. Bot gen ora ado ngerti Iki nek sapa nangis. sakjane aku ki? Kula niku diutus karo sing ndek dalem ki kon ngowahi supaya ki aman kabeh. Iki ora keluarga dhewe, iki wong ndi ora kenal. Neng aku ki dipercaya karo Mas Teguh. Ngerti ra? Nek neng kene iki do congkrah kabeh ki ning tata letak. Tata letakmu ki. Lah iki ya iki Tak ki apa to, Pak? tata letak ki komposisi. Neng nggon anu ruangan ngono ki kudune diatur. Lah iki wong siji kok ngadepi wong akeh semene ki. Kowe kene. Diatur. Kene. Ya iki kene sing gedhe rada mburi. Ya. Sing cilik pinggir. Ya, sepir. Ya. Kowe kono wayangi jok kene. Hah? Oh. Nah. Mbak Yu panjenengan rame lho ya, aja rame-rame aja wis loro aku. Pun. Lah, oke ya. Oke sip toh. Adegan susah sip ngeten iki tata letake. Dadi perkaramu apa, Yu? Ya toh? Pas banget. Kata kowe malah nangis terus iki piye to, Dek? Dicetake. Ngomong. Mewek kaya Bagong ya. Tapi tambah banget ya. Ini saka kirim-piringan ora pati ayu. Ngomong kok. Kowe arep takon apa arep ngece? Ngece karo takon ora ono bedane. Ayo mau. Ngene lho, Ngene lho karo kuwi lho ora ana bedane. rungokno kupingmu. Ringokno kupingmu apa cingurmu padha wae. Congormu dhewe kuwi. Congor apa? Kandhani wong tuwa malah. Oh iya aku wong nom bajin. Ayo terus. Oh ngomong ndang men kabeh ngerti ponane. Jangan kok dhewe kuwi gombong tok kok. Wis gede gombong iku. Iya kandhani ngomong aku Diruwoke. Ora plerak-plerak kaya ngono kuwi. Wis don ki. Karo wong tuwa sing ngajeni. Surga di telapak kaki ibu. Lah kowe mbok dhewe kudu ibuku kok. Lah aku ya sedulure mbokmu. Lah mbokku rabi Karo karo wong wadon. Ora kok kian trigis. Ora tak ingoni kowe engko. aku wis dingone sing di omah kok. Sing di omah rumah samu sapa? Tapi iki ketoke nek menurut tata letak, kowe cigis ki iso sebenarnya. Oh iya. Tapi kowe kurang mudah sithik. Aku tak enek kene, Mbak. Lah kok nek ning kono cigis entek. Lah aku tak ngomong karo iki ki lho, ngomong karo Ngomong iki karo lho. Duge. Lah dhek ngomong karo sapa? Karo kowe. Aku kan pengatur tata letak. Oh iya. Aku diundang Mas Teguh iki kan ngatur. Iki tata letak ya rada kleru rada rene. Nah, iki Mbak Radone aku tak ngomong karo iki, Mbak. Monggo, Mbak. Ngomong. Ngene lho. Sakjane yen kowe takon ngono ki ngelingke. Hatiku sedih banget. Laki bae sesasi iki aku duwe tepungan priya. Ning saiki priya kuwi mau lunga tekan ngendi aku ora ngerti. Terus aku kudu piye? Coba yen ngene iki aku terus kudu piye? Dadi tegese kowe kelangan karo pacanganmu sing arane Pandu. Jon Pandu. Jon Pandu. Digoleki. Yen ibaratke umpamane awake dhewe sak keluarga goleki pacanganmu, kuwi kira-kira wujude kaya apa? Wujute wong semene iki elek-elek kabeh iki ra enek sing madani. Yen diibaratke kaya apa? Kaya wit-witan apa kaya apa? Tangane wae lumer. Kaya Coba tanganmu. Alah,
Ora enek sing madani. Jare bojone nyuki Kulitane kowe wis kuning ngungkuli kuning meneh. kuning maneh. Baguse ora enek sing nandingi ning kene. Lara iki. Aku ki wis kebacut tresno. Sudah terlanjur jatuh cinta. Ngerti ora? Ibaratnya kaya apa? Jon Pandu ki karo iki ngono. Ibaratnya ya wis kaya Mimi lan Mintuna. Karo ngene iki bagus kira-kira karo Jon Pandu iki. Sik tak bukake sik. Alah kok nganggo lupuk? Kupluk. Alah. Oh, SBY, sorry ora. Iki. Kira-kira karo Jon Pandu apik endi? Iki rumah samu mbok padane aku. Iki gambare Lah iki sapi mbok padane sapi. Kok mare dadi kebo. Sikile papat to. Dadi keplekke lagi paling iki. Sikile dadi papat. Aduh. Dadi Jon Pandu ki mau bagus banget. Bagus ora enek sing nandingi. Saiki ngene, aku njaluk tulung kowe ra wis Lho, sedulurku kabeh to. Aku ya mesti tahu. Lah kowe mesake karo aku apa ora? Ya mesakne ngono. Iki ora gondlongop bae. Mesake apa ora karo aku? Mesake anggere. Ngono Mbak Yumu iki. Wah. Mesake anggere 50.000 sok ya Tenan. mesake. Yen ora ketemu aku luwung mati tenan. Yen ngono ki kudu goleti. Ora gelarane ora tegel patine. Kira-kira wujude ibarate kaya apa Ayo apa ben carane? goletane gampang. Yen ngerti. Barate kaya aku kuwi kelangan kelinci ucul. Coba Kelinci. ngubengi kutha. Desa tekan desa tekan kutha-kutha. Ning ora ketemu. Yo, Terus supaya iso ketemu piye coba? Yo digoleki. Kowe goleki tekan ngendi? Saka jagat ngendi-ngendi kudu mbok goleki kabeh. Masuk, Pak. Ngobengi. Tutang. Awit karena pertarungan antara Genten dan Dewanata kelawan Gendoro, Gendari digowo negari Ngastina. Gowo dadi putri boyongan sakuwi. Soroteng pandam sumala. Wayahe wanci wengi Pandu Dewanata menyerahkan 3 putri kelawan kakange sing arane Destorastra untuk dipilih rahime. Dewi Gendari Kundim Hadrim ketakutan nang pojoking ding-ding. Nggih, Mbak. Cek in. Kene Mas. Kilawang
Dititeni iki eneng pentul-pentul iki. Iki kaca, iki larang aja ditutup. Iki kaca. Iki ya kaca meneh. Iki kaca meneh, ya. Iki kaca. Oh, iki yo neh. Iki rupane ijo ngene iki ya. Lah iki terus dalane mlebu kan. Dalan arep mlebu nang ndi sampean? Aku ki nang kene ki arep goleki rahim. Wingi ki nang nggon Facebook. Kuwi wis dipasarne nang kene enek wong dodol rahim. Sampean sing iso nglairke anak akeh. Sampean yo ngerti bentuke rahim? Wih bentuke bulet, halus, gembur-gembur. Sampean ki iso Facebookan? Wah, chattingan, Facebookan, Twitter. Nganggo braille niku. Heeh, braille. Nggih beres. Goleki rahim. Heeh, rahim. Sing iso nglairke anak akeh. Mas, gampang. Piye? Nang sarkem yo. Loh, kok ning sarkem to? Lho, jare golek Lah wingi iki alamate ning Pacebuk ki ning kene iki. Niki anu niku Wisma Yadaran niku komplek Yadaran niku. Lah iya bener. Bener. Oh, nggih. Sek tak golekke. Nggih. Rahim nggih. Rahim. Oke. Kok sing wujude bunder empuk. Empuk sing iso nglarke anak akeh. Iki ning bunder ning rada atos sih, Mas. Ya ora iso no, perjanjiane ning Pacebuk karo ning Twitter. Yo. Saniki jenengan mang matek aji. Biasane kan wong wuta ki yang ngampung, Mas. Nggih to, ambune kan sing ndi coba rahim? Ambune sing kaya ngapa rahim ki? Ren, kula padosane. Nggih. Alon-alon. Alon-alon kono ki nggon isi, nggon kene. Lah iki kosong. Oh, sorry isi ta iki. Yo. Goleki sing tenan. Ha iki. Sipun ketemu to? Iki rahim kok bentuke kotak utuh iki. Duh iki sing tak goleki. Lho, sik diteliti tenanan lho, Mas. Lah iki kotak, kuwi tak goleki bunder kok. Bunder. Tak iki coba iki di tangane iki kene. Iki rada lonjong iki gelem ora? Iki. Heeh, lonjong sithik. Ha iki ora pati bunder ora apa-apa. Iki jane ya padha ning ora iki nggo iso ngetoke loro tok. Padahal daging niku. Heeh. Daging niki loro tok sing konangan. Oh, sing konangan. Lah sing ra konangan aja mau sapa-sapa. Lah daging ngono ya loro tok. Oke, golek kene. Iki sing bener ndi kok ora Nah, sampeyan iki karo mate kaji kan iki gaweane ora kon goleke rahim kok sing ndi? Sing iki apa sing iki? Apa sing rada kanan? Kiri. Kanane ngendi? Lah kanan jenengan niku pundi? Aku wis lali kok. Oh lah. Kanan. Kiri. Stop, hop. Loh, ora ning apa-apa. Ambune to, Mas, ambune to. Wong uta ki kan ya peka to. Sampeyan ki uta pirang taun? Bajingan meja ngene. Wong meja ning kono barang yo. Iki meja. Aku ora ya. Wong sampeyan ki uta kamuflase kok ana. Iki bener iki. Sing iki genah bener iki. Dicek sik. Iki sing tak goleki. Anget ya to. Bunder, mumpluk, mendut-mendut. Nah, iki bakal sing iso nglairke anak akeh iki. Aku mau. Kudu gelem. Dudu. Padahal lakone ganti aku mau lakone Kudu gelem. Ora iki kudu gelem. Aku mau lakone ganti. Aku mau padahal salah jemput. Sing bakal iso nglairke anak akeh. Ya tapi kudu aku. Gendari. Cerita nang Mahabharata kowe tetep dadi bojone presiden sing kutha ngerti ora? Kowe kudu tetep dadi bojone Dhestharastra. Aku mau dadi bojone. Yen kowe ngono kowe kudu ngrubah Mahabharata India nganti tekan Jawa. Dalang-dalang kudu kebingungan. Anum Surata entus Narto Sabdo bingung. Pada bingung kabeh. Ora iso. Aku ora seneng dadi bojone Dhestharastra wong elek wuta, ora cetha, ora perkosa. Moh, tur meneh. Dhestharastra sudah melakukan 9 kebohongan. Apa kuwi? Bahwa rahim itu adalah wadah. Bohong. Bahwa rahim itu adalah tempat yang suci. Bohong. Bahwa rahim itu adalah punya wanita yang sakti. Bohong. Bahwa rahim
Bahwa itu adalah bahwa rahim itu adalah tidak bisa ditukar-tukar. Bahwa rahim tidak bisa disepelekan. Bahwa rahim itu adalah untuk melahirkan bayi yang bagus. Bahwa rahim itu Sumpah Gendari. So indep dipenek dadi penake anak lanang mung siji dikintil anak bojone udan bae wiwit dina iki utane si baru aku wis ora kepengen nyumurupi sumunaring Surya. pamite mung Aku bakal mlebu so indep dipenek ana ing jagat kang isine amung ireng peteng ireng pan pamit mana ora pamite mung kenang koda so indah dipenek dadi penake anak lanang mung siji dikintil anak bojone udan bae udan utane si baru Cina pan pamit merana ora ternyata cerita-cerita masa lalu sing diceritakna para empu seperti sebuah kepastian sing ora bisa dirubah. Padahal luka-luka sing menganga kuwe ora saguh dilakoni saben wong wadon. Seandainya biasa ngerteni lamun ceritane sedemikian pedes, apakah mungkin biasa gelem ngerubah? Ning namun yen dirubah, apa kue tetap bisa dinamakan Mahabharata lan Ramayana? Dalang-dalang setiap hari menerima uang karena cerita-cerita luka sing luar biasa diceritakan oleh sejarah-sejarah sing mengerikan. Peperangan mewarnai wayang saben dina, tapi bukan peperangan sing mengerikan. Luka-luka perempuan sing ora dine ruang nang cerita ning wayang maupun nang dunia setiap hari. Gendari, orang mung kowe wong wadon siji sing alami kaya mengkenon. Saben wong wadon duwe luka dewek-dewek. Tapi ana sing kuat lan ana sing bunuh diri. Ana sing gagah lan ana sing ngelepah. Udan bae udane si baru Cina pan pamit merana ora pamite mung wong kenang koda biasa. Apakah ketika pertama kali kau nulis cerita Mahabharata pernah bayangna na wong wadon kudu tidak melihat cahaya maning? Karena harus ngeladeni presiden sing picek, presiden sing buta dengan kahanan, memaksakan kehendake
memaksakan kehendake karo bocah umur 17 tahun, bocah wadon sing urung ngerti apa-apa. Udan banget hutane si baru Cina yen wong seneng maksa kena kehendake mbuh kowe guna mbuh kowe sira mbuh kowe kon mbuh kowe kita mbuh kowe ingsun mung gawe larang mung gawe lecet mung gawe koreng mung gawe nana mung gawe larang. Drupadi menggoreskan cerita-ceritane keinginane lekat cilik nang dinding-dinding omah. Tapi dinding-dinding kue kemudian dicat ulang. Cerita-cerita mau disimpen nang sajroning impen. Cerita kekarepane Drupadi disimpen nang sajroning lemari, disimpen rapi nang soreng pakaian. Tapi nalikane pakaian wis kotor, wis rusak dibuang saisine lemari, catatan kuwi disimpen sajroning impen. Yen wong seneng maksa kena kehendake, mbuh kowe sira, mbuh kowe gubernur, mbuh kowe presiden, mbuh kowe camat RT lurah, mbuh kowe ibumu, mbuh kowe ayahku, mbuh kowe si mbuh kowe keponakan, mbuh kowe seniman, wartawan, agama kiai, kowe mung gawe larang, mung gawe koreng, mung gawe nanah, mung gawe luka, mung gawe mlisnak, mung gawe pilak, mung gawe bengkah, mung gawe ruci. Hamadang ijroning pasare
wancine nalika semono ngramyang dina-dina katon muter wektu-wektu katon lenyap wulan merbes mili wuku-wuku katon gumebyar nang ora ana cahya sing ngelangung nang kono Pandu Dewanata merpeki nang pojoke omah nang sentong nalika Gendari nalika semono lagi meneng mangan rujak teplak campur kerupuk sambeli Gendari diperpeki karo wong lanang kang den tresnani sing wis 30 taun lenyap lon-lonan pandungan ndi kalus Gendari aku njalak meluk pangapura jarene kon susah marga rumangsa uripe rusak dening Pandu matur nuwun sing tanpa upami ing atase kon gelem bojo kelawan Kakang Kudestarastra ning nyatane kowe susah nganti atusan abad atusan taun atusan windu sebabe apa sebabe aku jane mung siji wong lanang sing ingsun tresnani ora jaba kowe mung kowe nyatane aku kudu palakrama bojo karo presiden sing picek sing ora ngerti kahanan dipeksa-peksa bocah umur 17 taun kudu ngladeni wong tuwa bangkotan nadyan aku ki wong saka Sabrang ning aku kepengin manunggal nang tanah Jawa ning nyatane salah siji tetep ora diterima luputku apa salahku apa kenapa sing dadi tumbal Gendari ora Madrim ora Kunti ora Tuti ora Nurjana ora Miranda Gultom ora Sri Mulyani ora Paedah ora Nyiruntah ning kok Gendari duh Gendari kowe aja ngucap kang kaya mengkono ning kasunyatane ra kaya ngono to wong aku wis pernah ngandika karo kowe Pandu yen aku senajan dipalakrama karo Destarastra ning uripku ora bakal bisa pisah marang Nurani sing bakal tresna marang kowe gunane apa wong urip yang bondo donya ana panguwasa duweni ning kelangan katresnan jati ning marang cinta uripku mung kaya mengkene Gendari ucapmu kaya mengkono gawe rusak marane atiku rusak yo ben kowe iki asu wong lanang janji-janji jarene aku arep wis nyesep banyune wis nyesep tanahe yen wis nyesep gurih segane wis ngrasakake seger banyune yen wis ngrasakake gurih brambange pedes cabene tegese aku bisa manunggal karo Nusantara nyatane kowe nyebrate aku diwenehke karo presiden sing picek ora ngerti kahanan presiden Pratratu ngestina ya kakangmu dhewe duh Gendari aku njaluk pangapuramu Gendari yen pancen ucapmu kan kaya mengkono tegese kowe kepengin males kelawan aku ora bakal males nanging eling turunku putuku buyutku ora bakal bisa manunggal karo keluargamu lan putumu Pandu oh Gendari aja ngucap kaya mengkono aku ki paling wedi karo dendam aku paling wedi Gendari aku paling wedi karo dendam aku wedi yang ana wong ngucap kaya mengkono aja ngucap kaya mengkono Gendari bisahku mung dendam wong sing kalah wong sing nang pinggir bisane mung merawat lan nguripi dendam awit dendam kuwi men aku iso urip yen aku ora dendam aku wis trimo lampus diri Gendari aja kaya mengkono dendam kuwi dilangke Gendari dendam kuwi dilangke Gendari aku rasaku ngerono kaya mengkono Gendari dilangke Gendari
tak goleki, Pak. Ya. Leya. Glon. Ah, ini sekali lagi ini masalah tata letak. Kalau ada komplek itu berarti tata letaknya ini. Oke. Ini Ngerti apa ora? beres, Mbak Yu beres, tak golekane beres. Agak Kowe iki sini. tak takoni menengo sik to. Nggih. Nah. Sip. Kowe Pripun? ngerti Kunti kuwi wis nglairke apa durung? Wah, nek kuwi aja takon ahli tata letak to, Mbak Yu. Takon karo dalang to. Takon karo sing mudeng wayang kene wong ngurusi panggonan kon takoni wayang ki rada mundur. Ah. Ki takon iki mudeng ki tukang kendang ki rada mudeng ki. Nah, kono. Nah, ditakoni si Kunti ki wis nglairke apa urung? Kowe coba maturo. Kepiye supaya aku iki enggak nglairke jabang bayi togo? Belong. Nggih, kula. Aku kudu ngunjuk. Yen ngunjuk apa? Yen dahar apa? Coba maturo. Limbo. Non. Limbok. Non. Coba emang ngono mikir aku coba Limbo. Coba maturo supaya nih aku enggak bisa nglairke. Yen enek bidan ngentian dokter ngenti coba maturo. Togo. Nggih. Kok padha ora ngerti kabeh iki piye to? Kepiye supaya aku iki bisa nglairake delo? Maturo kok. Aku bakal kramas supaya aku bisa nglairke kanthi lancar. Iki kola iki madhep ngidul. Dadi ono rada ini. Terus ya.
Matur nuwun anggonmu kowe nembangke Sinombaro Jata. Sami-sami bos. Iyung iki ana apa? Iki ana kabar. Saka rumah sakit. Yen Dewi Kunti Nalibrata wis nglairke aku. Laire lanang arane Puntadewa. Kowe anake Prabu Pandhudewanata. Kowe lair anak terus nomor 2 Bratasena. Kuwi wujude wis gedhe. Wis dijak gajah wis lair. Dadi anake Pandhu wis loro. Lair ceprot langsung rumah sakit Bethesda. Iya wis, Langsung hakikoan. Rumah sakit pundi niku Pak Dalang? Bethesda. Lah Bethesda niku kulon mriko. Oh, kula mriko. Rada ngetan sithik nika. Pak positif Kunti nglairke, Pak. Oh, iya. Positif. Sapa? Kunti. Kunti ngake? Iya. Aduh. Tenan apa ora tuh? Cek nenggon Oh, balenono. nenggon Facebook kuwi wis metu statuse. Kunti telah melahirkan. Piro cacahmu? 5. Nomor 1 laki-laki ya. Laki-laki atas nama Puntadewa. Dewa. Nomor 2 Laki-laki. laki-laki atas nama Bima. Nomor 3 Arjuna. laki-laki Laki-laki. atas nama Narjuna. Nomor 4 Laki-laki. laki-laki atas nama Narjuna. Nomor 5 Sadewa. ganteng-ganteng. Terus aku kepiye? Aduh. Aku kok ora ngrasake lara wetengku laengke. Selamat. Ganteng-ganteng ya. Fotonya langsung diupload sesuk. Butuh kayu. Nek wong lairke kok. Aku butuh kayu. Kayu. Butuh kayu. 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 Anaknya cutek iki. Aduh. Mbak lagi cutek jenenge duduk kayu niki. Aduh. Saya tak golekne Mbak Ayu tenang, Mbak. Tenang. Aku butuh kayu. Ya. Namaku Gendari, Mas. Aranku Gendari. Bocah saka Sabrang. Anake Prabu Subala. Bojoku Presiden Picek ora ngerti kahanan arane Destorastro. Aku meteng 9 wulan durung bisa lahir. Tolong, Mas. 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 Aranku Gendari, Mas. Bisa 6 tahunan aku mahirna. Tolong ora apa-apa. Mas. Iki. Wah. Tapi kula Gendari. Bojone Destorastro. Anake Presiden Wuto. Kula pengen nglairkena tapi ora bisa nglairna. Tolong. Pimen carane meneh iki bisa nglairna.
Tulung ana kula Gendari men pisang lairna kula tulung nyuwun tulung keprimen sarane men pisang lairna kula. Wimen tulung men pisang lairna bayi kula. Genduli apa sida apa ora. Lah piye? Sageleme dhewe. Pimun sigarane ayo mbangun nagarane. Ambok mangun gutil. Pak mangun kintil-kintil. Oe ae a. Oh yes. Mambu. Genduli Apa sida apa ora. Namaku Gendari, Mas. Bojone presiden sing wuta marang kahanan. Sing memaksakan kendhake karo bocah wadon umur 17 tahun. Ingsun bocah wadon umur 17 tahun. Isi duwe kekarepan pengen dolan, pengen plesir, pengen dandan. Isin dipeksa dadi bojone presiden sing wuta marang kahanan. Destorastro. 9 wulan ingsun wis meteng ning ora bisa lair. Tolong, Mas. Pimen carane? Genduli apa sida apa ora. Lah piye? Sagelemku dhewe. Cik suwe iki. Sigarane Ojo ayo sabar bangun sithik. nagarane. Ambok mangun gutil. Melu anu ya, melu latihan melahirkan. Gen rada cepet ya. Aja nglukro kaya ngono kuwi. Ayo ya. Golek mati sik. Saat kue Gendari goleti sapa sing bisa nglairna marang wetenge. Dumadakan Gendari kemutan kelawan eyange Abiyasa. Gendari, jupuke wedang. Eyangmu sing arane Abiyasa arep teko mrene, ya. Awit Abiyasa kuwi yen ora disiapke wedang buket teh sing enak ora gelem teka mrene, ngerti? Nggih, dikira-kira saat kue Gendari kemutan. Nalikane Gendari esih enom masih muda. Dumadakan pernah weruh wong emis. Wong emise kuwi jebule Abiyasa eyange. Saat kuwi kehausan, kelaparan. Terus akhirnya Gendari memberikan minum kelawan makan. Nalikan Wiyasa dadi wong emis saat kuwi Wiyasa ngucap kelawan Gendari. Lamun kowe wis tau nulungi aku, besok yen kena pacoban, timbalono yang bakal nulungi. Saat kuwi Gendari kemutan lamun sing bisa nulungi mung Eyang Abiyasa. Ngunandika nglolo marang eyange saged kaya mangkono pangucape Sang Gendari. Eyang, kowe nang ndi Gendari? Kowe apa kemutan kelawan eyangmu? Nawa niki kemutan. Apa aku perlu teko nyang kowe nulungi marang kowe? Nawa niki menika ingkang kula
Jaluk srepet koyo ngapa maksud. Cobanmu bakal tak tambahi. Bayi sing wetengmu kuwi lahir dadi daging gluntung. Siki tak tugel-tugel cacahe dadi 100. Tak tutupi godhong, ya. Tak tutupi godhong kabeh dicacah-cacah men lahir dadi manungsa. Aja diutik-utik yen durung waktune, ya. Sebelah kono. Iki daging sing paling gedhe dhewe, ya. Tak tutupi men besok dadi manungsa. Iki daging sing rada cilik men lahir dadi manungsa. Kuwi daging sing cilik-cilik. Ya. Mongko men dadi iki daging sing rada gedhe. Ya. Wis sikiramamu abiyasa arep maca mantra. Astagfirullah. Mongko dadi manungsa. Diwiwiti mantrane. 1 2 3 prot.
Nami kula niki mung Kurawa. Kurawa jarene wong jahat. Jarene wong ora bener nami kula. Nami kula Duryodana nami kula. Nami kula Duryodana nami kula Duryodana. Dursasana nami kula Durmagati. Dursasana Citraksa Durharmaka Durgundana Durandi Malang nami kula Durwaluya Durwulan nami kula nami kula Kartomarma nami kula Kartomarma Kartowiyaga nami kula nami kula Duryodana Durgundana Dursasana Durmasana Durmadete Durlea Durgundana nami kula Duryodana Durharmaka Durmadana Durtifatul Durmiranda Durmiranda Dur Abu Rizal Durwaluya nami kula Dursasana Durgundana Durlea Durdete Dur SPY Durharmaka kula nami nami kula Duryodana Dursasana Durmagati Citraksa Durgundana Durlea Durcindil Durdayat Durmarkono Durgun Awat Dur SPY Dur Sri Mulyani Dur Bakri Uang nami kula Duryodana Den Resiki Den Enggo Den Resiki Den Enggo